kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun kula menika kulina ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat-abitaken dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumpenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing Jawa nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados Jawa Dresmawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negari Ngastina banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundangaken dampar keprabuning Ngastina Prabu kula kepelajar pados papan pandalian sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datulaya ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datulaya negari Ngastina. Oh Prabu miris raosing manah kula dumadakan dereng ngantos kedlarung-dlarung anggen kula nandhang pasumpenan menika kala wau gregah kula wungu saking nindra wiwit dinten menika kula mboten jenak kula mboten kepenak kula mboten gadhahi raos tentrem tansah dipitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kala wau Koko Prabu jagat dewa bathara jagat pangestu kala wiladal nyuwun pamunten Yayi semunipun radi kaget raos sing manahipun ing Raka ing Mandura sareng paduka paring dawuh ing mekaten menika kala wau nuwun sewu sanget boten nginten ing atasipun paduka Yayi Prabu menika Nalindra ingkang kula kinten sampun kandel kegiatan lair lan batosipun nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dengan wujudipun pasumpenan mongko ujaring para sepuh ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Inggih. Nanging sabab menapa paduka sanget-sanget anggenipun metang dhateng impen ingkang paduka lampahi. Tumrap kula menika namung bebecer dhateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dhateng penggalih paduka ingkang boten wonten ututanipun. Lha sak mangke kula aturi anyupekaken dhateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasta bawat peperintah negari menika kanthi tewaju mergi paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendhu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerot larut menggalihaken dhateng pasumpenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula Nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun netepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Bilih saking menika Yayi sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe angrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau menawi paduka nimbali dhateng Raka ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Nggih, dawuh sami-sami. Namung ora digelo raos sing manahipun Raka ing Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pangajaping manah wiwit saking budal saking negari Mandura dumugi wonten negari Ngastina. Kula menika pinaringan kewajiban upamanipun kula kadhawan minggah gunung medhun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat menika mujudaken kasetyan kula dhateng Paduka Yayi Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi menapa kula dipun dawuh supados nyingkiraken parang muka ingkang badhe anggepuk negari Ngastina tentu kula sagahi nanging lha kok eman temen
Kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosik ing manah kula nyadong timbalanipun Paduka Yayi Prabu. Lah kok sareng dumugi wonten negaring Astina Baladewa menika Ratu Gong Binathara kok mengjak ngrembug perkara impen. Kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu paman. Pura ateges kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh. Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih, inggih sabab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun prisa sedaya ingkang winastan Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggih nuwun sewu paman hayu kados pundi wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun sidik paningalipun cetha paningal lair batosipun petanganipun kula kinten mboten badhe kalipyan mbok inggih Paduka andangu dhateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pana babagan pasumpenan kula sumanggaken ngersa Paduka anak Prabu Ngastina Baduna wonten dawuh nggih kinten kula mboten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina. Bapa Duna sampun midhanget piyambak, mrene kula aturaken ngersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, gandhok blekujuk swalu gembal. Sumorante, hawala. Kula sampun ngertos menapa sampun Paduka ngendikaken dhateng Kang Raka ing Mandura anak Prabu Baladewa. Bapa Duna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapa Duna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Sukalima kula ragi cocok, kula radi mathuk kan pamanggihipun Adipati Harya Senguni jernyatanipun pasumpenan menika tumrapipun para sepuh, para kina sami nyebataken sumpena menika wonten tigang perkawis Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Lah rak tenan to. Cocok to Kakang, cocok Dipati cocok. Menawi ngaten wonten werdinipun. Wonten nggih, wonten werdinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumraping Bapak ing Sukalima merdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titiyani menika wancinipun tabuh 9 dalu ngantos dumugi tabuh 12 dalu. Menika sanes tiyang nyumpena, nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun. Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra, tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan iki menika tuwin dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken menika tegesipun tiyang ketuntu nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembatan menika sinebut Titiyani Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dipati tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Puspa Tajem kuwi impen ingkang bakal ana nyatane padha karo Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Kacitra kuwi wong ketuntu, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadara Dasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak. Gandayani tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking nindra menika kula sampun kapireng kluru ing jago ingkang wonten ing Brangwetan menika tegesipun sampun gagat bangun rahina menika tegesipun masumpenan Paduka menika Puspa Tajem. Kasinggihan mekaten. Nek ngoten impen sampeyan menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatengan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datulaya. Banjir Kakang Dura werdine piye? Dipate, banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Mergo banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo ados, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sawijining penguripan ateges
negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Ngono Kakang. Mboten Babotuna kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Babotuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuhi dening Bapa Sagupa nalika kula wonten Widara Kandhang. Menawi impen ingkang wonten sambung rapetipun kaliyan toya menika impen ingkang boten sae. Menika rak rumiyin. Samenika sampun dipun gantos. Toya menika sae. Cobi panjenengan menapa gesang menika mboten betahaken toya? Betahaken. Lah ra ngaten. Tegesipun toya menika penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun kados pundi nggih? Toya kala wau kula waspadakaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih Kakang Durna. Getih ge. Kuwi apik, teh kuwi pinunjul. Tur nuwun sewu Depate. Getih menika nak werne abang to? Nggih. Abang niku werna sing nyermomong. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Durna. Nggih, dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika. Ngastina menika badhe ketingal nyermomong. Oh, nyermomong. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara Hanjayeng Bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Durna. Menika panggerbaning manah kula Bawaduna. Wonten dawuh. Dampar kendang. Dampar papan pelenggan kula kendang kapracundang kuntal kaprapal kabekta bantering banjir. Dampar menika pelengganing ratu. Tegesipun paduka anak Prabu menika saged njajah wonten pundi papan. Jernyatanipun Narendra menika duwe kewajiban inggih menika njajah negara, mbedah negara mboyong putri. Tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud rah menika kala wau. Tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan. Negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun dadosaken setunggal kaliyan negari Ngastina. Ateges Ngastina menika saya amba, saya jembar jajane, saya jembar panguwasane Ratu Ngastina. Mboten Babotuna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ing Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ing Bapa ing Sukalima menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kaliyan pamanggih kula. Pamanggihipun kok ora Bu Mandura kados pundi? Pasumenaning panjenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun boten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu menika ugi mboten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati luwih kathah kurban ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Bawaduna kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Bawaduna. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Iki sampun jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kanten mangke dipun titeni kemawon. Pemanggihipun Durna kaliyan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ingkang pundi? Menapa negari Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang samangke badhe ambedah negari Ngastina duwen damel kurban wonten negari Ngastina. Menapa Ngastina menika mangke badhe Hanjayeng Bawana badhe kondhang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negari Ngastina kondhang dumugi umuti papan ger dipun nidani kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Senguni. Nggih Kakang Durna nek konten kula nderek mengkantun nekseni bener anak Prabu Mandura napa bener Kakang Durna? Mesti bener kula niku ora tau mleset. Aja kok patang angka roh angkae ra mleset kula.
Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora iso, ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben kendara aku entek ya ben. Ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Tuna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting leleng. Nggih, nggih. Titeni mawon ya, titeni mawon. Dening sun tumambu yakti saweg sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nunamit pasang Kalimantapi pina-pina ing lodone dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing ngabdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Nagasewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Senopati Nagabandala. Senopati Nagabandala non kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Nagabandala? Nuwun sewu menapa kula menika sampun suman ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ora ana loro jagat iki ingkang modha kaliyan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan Malaya. Ngideri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun didunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kaliyan Paduka Prabu Duryudana. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngesa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nagabandala tak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ingkang salajengipun sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Wontene suraosipun awala kula piyambak boten mangertos menawi wonten suwek ing dluwang. Sakmangke jangga kula ingkang kinarya lintu. Jernyatanipun kula boten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Ngastina Bandung Nagasewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Nagabandala atur nawala kelan panjenengan ingsun. Nggih, mekaten kasinggihan diweji mula kaki aturna Nagabandala. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kampit dosang reknaning bawana ing musti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Sinurasa urut sewiji-wiji datana ingkang cicer nalika semanten isining nawala dene Sang Nata Prabu Bandung Nagasewu diambedah negari Ngastina. Banda Ratu Mboyong Putri saknalika abrit mergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang getem-getem kaya arsan jangka wong kang tanpa dosa. Gatuh Bathara. Nagabandala wonten timbalan ngadhawuh isining nawala yen Ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu bakal bedah negara Ngastina nelokake Nalindra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayu wulan utung ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Prabu Bandung Nagasewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Kowe Prabu kowe lah jagat Dewa Bathara. Wah, manus maning jajalan rajukertaning bawana iblis lanat. Nagabandala wonten dawuh sinuwun Paduka sinten? Yen kowe durung tak tepung karo tepung ki Nata Mandura Prabu Baladewa waning pita wasi Jaladara Anom Kakrasana.
Iki kadange Werda Nalindra Ngastina Prabu Baladewa. Nyerweteh Ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina. Sumuk nyawane kowe baliya matur karo Ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mantura Prabu Baladewa Barat. Jagat Dewa Bathara upami paduka boten daya-daya mangsuli dhateng Caraka Naga Bandara sampun kula jangkah kula tugel gulune teng Daturaya negara Ngastina lah mboten nyono Yayi mboten nyono bila ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyatanipun wonten satunggiling nayaka nayakaning Prabu Bandung Nagasewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina. Yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang samangke badhe nyingkiraken Nalindra saking bantaranging Prabu Bandung Nagasewu. Aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina. Lah dalah. Kakang Durna pripun? Nggih Dek Pati kula dhewe ya gumun. Kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh, moniku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge Naga Bantala. Naga Bantala menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Nagasewu lan Naga Pratura lan sawe wadyabalane, kula kita negara Ngastina menika badhe gemah ripah loh jinawi pun mboten sakekan omong sing tanpa guna. Inggih nggih. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane bantre ra jamak-jamak. Saniki mang bukteke. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Ngger. Pun sampean kendel. Nggih. Dikon batang impen ra iso omongane kaya bedet sewu nembo pategalan. Nggih kadang kala menungso niku sok salah sok bener kok, Ngger. Niki pas luput. Ketoke nek sampeyan kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Bawa Prabu kados pundi? Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang diputun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami menika dados senopati Manglurah Prabu Bandung Nagasewu. Parang paduka lenggah prayogi kula nyuwun pamit, Yayi.